manuk betet tek sik irungku buntu weh nganu muni te dadi ngono ki lho manuk betet ngono pating cruwet-wet Mas Wahyu ya tolong ya. Kayak nglendek kok ditulungi Mas Wahyu yo. Mbak to Mas to. Gunung ledo delak delak kodo cucuk mepet kenggo anjejar aneh geledo amalera mulake sandang pangane alhamdulillah Jan matur nuwun Mbak Anting alah kemayune terus kayak turu kayak raup apa turu raup sih terus turu lagian kau wis dipinangkani mau apa gathik glinding heeh ki ana mlebu meneh sugeng njeneng Mas Da nyuwun kur medli aja dipleroki ngundul layangan gampang suling sekonyong-konyong koder nggih mangke dipun pinangkani saiki sing anu sing nyemek-nyemek mau nyemek-nyemek kok kono terus duh sing aku arep milih nyonyane sing nyonya Prastiwi nyonya iya Mas Jalang piye kerdia Mas Dalang we merinding sekujur tubuh aku merinding mosok merinding karo wong tuwa mboten kok lah piye kok molak-malik to ya mau merinding nggih lah enten nyok dong molak-malik kok jenengan kok didhawuhi napa ngobong menyan hah ngobong menyan jane gombrene nek ana menyane tak obong tenan kok tak obong sakune enggak aku melu tak obong baik nyonya ya diobong nang milih hah sing tak obong milih milih betok iki rambute hah rambutmu sing tak obong aja tenan kritik ngono iya
Ning nek sithik ya ora. Aku gondrong ya. Oh. Ya. Kon ngopo? Kon Pijet mulai. padoke tukang pijet aku. Sinden dandan ayu-ayu kon pijet. Heeh. Datos-atos ya karo aku. Ngono ora diatosi nekokke. Kok ora atos tak kowe karo aku? Nah. Ya cetha kok ya. Empuk ngopo? Iki do ngopo ya ku ya? Mbuh ku sing digeguyu apa? Heeh. Senengane kok. Ya, ya nyonya ya. Nyonya, anu nyonya. Nggih, ya sik jak omong-omongan karo fan. Waduh. Padahal ora. Sapa fan? Men ketok keren, ora ono. Ora ono. Ipan, heeh. Nek jaman bapak mbiyen kaose gambar cething. Ha iki lho fanku. Wah. Nek teko nggo sampah. Nggo joget. Ngono kuwi jenenge kreatif. Heeh. Nyanyi Nona? Eh? Nyanyi. Nyanyi. Iya. Ya, nyanyi apa? Bernyanyi yang nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek. Iya. Ya, yo. Nyemek ya. Yo iya apa? Hah, bakmi. Yo bakmi. Jineman meleh nggih. Nggih, pun. Jineman kandhet. Oke. Tarik napasnya, jaga kesehatan. Ya padha iki ya dijaga. Tarik napas pada karo ngopo wae. Ya tarik tambang. Wong 17-an kena dienggo door press. Atas tenane. Heeh. Kualat ra ya aku ya. Ya wis. Aman nek no. Nek karo aku kualat nek karo Kesban ora. Oh, gua mbak anteng kualat nggo. Ora kok. Tenan, Mbak. Gradasi pipine. Lho, sing kene iki putih medun sithik rada ana gradasi coklate. Medun. Kowe meneng ta, Riz? Monggo nyonya. Hati nang siraman merati dasar kemas kandas lumas sak solae lahir sampun. Nggih, nyonya, terima kasih. Iya. Arep nembang apa meneh, Gong? Apa ya sing rada gayeng nang sing kena dienggo duet? Sing kena dienggo duet. Apa? Pak Baron karo Pak Baron karo Pak Bagio 2B Bagio Baron B2
B2 panggang. Pak Baron. Salahnya jedul ya mene. Ora usah turu, Pak. Ya. Aku arep nirok-nirokke lah. Sopo kon sidane kon duet? Kok wis ora Den, aku mules Den. Alasan. Ya anu. Entah. Mbak Orisa karo Mas Bimo. Bimo kae, dudu Bimo kono. Kok le iya madhep sing kae. Le iya kok madhep Mas Bimo Aris. Telu lho iki Bimone iki. Bimo telu. Bimo. Bimo Prasetyo, Bimo Aris, Bimo Gambang. Guyu berarti maju wis. Hukuman gelem. Nek guyu kuwi gelem. Sing mekeng. Ayo maju sing mekeng tak duetke karo Pak Baron. Sing mekeng. Oh sing demok ngono wae, sing ngedram. Kleru to mau. Iya hukuman iki. Hukuman iki ketok. Lah ketok 75% lho teng kowe teng. Bokah men gong. Ora. Aku pengen delok nek teng duet iki kepiye. Iya. Pengendang larang sih. Lah iya. Oteng bola-bali kok. Oh mengko menyuruh ben ngendang ben. Ayo to Teng. Teng. Oh Teng. Ayo ah. Anu wis. Bawa sak larik terus wis. Dienggo tamba kangen. Ayo. Yo, Teng yo. Iki Resa kok ilang nek gara-gara ngene iki. Oh, turu. Bubuk. Ora nangis lho, Teng. Heeh. Teng yo. Disepoti apa piye, Teng? Kok terus pucet Teng ya wis ora Teng ora. Ganti. Yo berarti Om Kisman karo Banteng. Satu orang 100.000. Ayo angkat tangan. Nah. Ya monggo. Iki Mas Bimo ke. Alah. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Sing dalu Mas Bagong. Sing dalu Mas. Kula niku mules niku ngono. Lak wau, saniki pun mboten. Sakniki, Mas. Iki mau jarene wau. Wau niku pas ten mriku. Niki saya mules. Sebabe Jejer Pak Karno niku wau. marake mules. Lah nggih. Jare dereng pantes kula ten mriki mboten dipaksa Mas Gun, Pak. Mboten wonten kok kula. Heeh. Diketok ngono Mas. Niki kan munggah tok to, mandem malih. Munggah kene iki lho Mas menek nggon Betale uteng mawon. karo tem karo Riko. Kali uteng. Oh iya. Ora apa-apa. Uteng. Lho apa kowe saiki lanang mo? Oh karo sinden wae, Mas. Ah, karo sinden. Sidene wong lanang gentle.
Jantel kok padake. Heeh. Kali sinten? Milih. Mbak Orisa. Jenengan mawon sing milih. Oh, Mbak Orisa berarti. Jenengan. Ayo Mbak Orisa yo. Raup sih Mbak Orisa, raup sih. Kok on raup barang? Hah? Tidak raup barang. Oh, ya rasa raup. Rasa. Makanya kula raupe. Apa? Jenengan sing kula raup. Wah iya. Lah rak ngono. Lah, Itu. Sida no. Masa ora? Situ. Sida. Situ, Mas. Ya bini saya mules Bim. Pun boten sakniki. Wah. Oh alah. Berarti Pak tambahnya Paiman, apa? lho niki Pak Paiman. Wah, wong iki kentekan paketan ra nonton. Mau rene iki tak HP-ne tak pateni. Berarti tambahnya apa? Tambane napa? Mules. Heeh. Kula mangan pile gading sepul pil asam lambung lah saya. Lah ya iki ora tekon genah aku ki penyakitku asam lambung. Obat tak gawe asam lambung Tak kabeh. kira ki asam urat ombe Mas. Apa lagune iki? Nderek jenengan. Nderek sampean Mas Bimo. Derek sing ngapal ning kula. Wah, Lintang Asporo. Nah, wis. Lintang Asporo nggih Mas. Oke. Beres. Nggih. Iki rugase Om Keswan. Heeh, request berarti ku disawer Om Geswan. Weh. Kok ditagih wae ora apa-apa mo. Ora apa-apa ditagih wae. Eh, Iki kepiye to surjanmu ki? nah niki gegeden sithik. Oh, kegeden. Slompet, Mangan kok slompet. kok. Oh, gegeden to mo. Surjane Mas. Oh, surjane to. Wah, Aduh. surjane. Surjane. Nggih. Lintang Asporo Mas Gading. Nggih, nentang Mas Bimo. Ayo, Iya. Nggih. Mas Bimo kalih Budi Orisa. Pirang-pirang wengi tak tekokke ya Mas ya. Heeh. Oh, ditekokke kula. Tekoke. Tenan, ora ngapusi aku. Bimo Nora. Bimo mangkat ora ngono Ora, kuwi. Mbak. Ora ya, Mbak, wayangan. Kapan? Ayo Dek kapan Oh. tangan siji kae lho. Oh, nggih, nggih. Ngece kan lho aduh. Nggih, Lintang Asporo. Sampun. Dereng. Siap. Buat monggo. Nggih. Ya, ayo Bim. Sik. Ayo Tarisa. Wah, iki nek goyang mules tambah mules. Monggo tak tambani. Nek mules. Siang pantoro ratri mongeling manis sing ati yen wis tresno ora bisa Sampun. Sampun Mas Dalang. Nggih, wah jan. Sampun. Nggih, wah matur suwun. Ya, apik tenan mo. Elek Mas. Nage. Lagu napa? Mau. Oh, jare sing ngangkat tangan 100.000. Heeh. Apa kowe angkat tangan? Ah. Diwakilkan Keswan kok angkat tangan. Maju. Oh iya. Hmm, Berarti Mas Bimo tok. Heeh, aku ora apa-apa rasa. transfer. Nek transfer bahaya. Nggih. Masa nggak mikir kayak wes. Aku ki ora ngitung ya akeh ki lho, Pak. Oh, berarti luwes 100. Kok dihitung? Hah? Ya tok copen akeh. Oh, iya. Ana pemain loro. Nah, Eh, aku ki ora tau lali janjine. Lah. lali janjine. Alhamdulillah. Wah, matur suwun salim Udin. Karo aku Iya. salim ora Bim. Wah, salim. Alah. Sekian dan terima kasih.
Aku nyawangket mau ya ampun. Men nggih. Aku nyawangket mongko ya ampun. Iki apa iki? 20 tahun musuhe 45. Ora masalah. Iya. Ya karo ki mosok urung dipinangkani mono. Heeh. Suwenjang anak lanang Ki Gading Pawukir, duwe sedulur warga laras. Tetap semangat guyub rukun sak lawase mugi sami bagas kewarasan sedaya. Amin. Request tak enteni dibawani sing nyekar Mbak Ayu Purwolestari. Tali asih kanggo sedulur warga laras 1 juta ditransfer rekening Mbak Ayu Purwolestari. Tiga warga laras. Tak enteni. Nggih, Mas Danang. Nggih, Mbak. Nggih, menika wonten pamundutan saking Pak Gino. Nggih. Sampun transfer 1.200.000 Nggih. kangge sedulur warga laras. Nggih. Nika nyuwun tak enteni nggih, Mas. Nggih. Saking napa anggitane Kinarto Sabdo Nggih. dipun bawani. Dibawane. Niki pesan-pesane Pak Gino ajeng dibacakan mboten? Pesan-pesane dibacakan tidak apa-apa. Nggih. Sugeng enjang anak lanang Ki Gading Pawukir, tuwin sedulur warga laras, tetep semangat, guyub rukun sak lawase, mugi sami bagas kewarasan sedaya. Amin. Nggih. Dipun kenangane sakmenika nggih, Mas. Nggih. Kiraku ngaten mboten nggih, Mas nggih? Mboten sah nggih? Nggih mboten sah mboten apa-apa. Napa kan ngadeg? Ngaten nggih mboten apa-apa. Dalan kok le penak banget toh. Penak kok. Tak ngadeg ya, Mas. Aduh, pesik. Pamit, nglangkai panganan nih, ndak kualat. Ndak biru. Niki nganu nggih, Mas nggih. Nggih kas. Nggih. Aja ndokke tas. Kek Pak Joko. Nggih mau. Kas. Kas potas. Iki kas, aja dindokke tas. Ngono. Marga
nuwun. Nggih, sampun nggih. Nggih, Nggih. nggih. Menangane sing iki mosok medle. Aja dipleroki mundur layangan gampang suling. Sekonyong-konyong kode. Berat. Nah, sekonyong-konyong kode dhewe sik dhewe. Dhewe maksudnya. Sing nyanyi sapa, Kang? Siapa ya? Mbak Anting. Mbak Anting karo Mbak Ika. Manut. Sekonyong. Heeh. Oke. Mas Bimaris kalis ketaan tenaga. Konyong. Ayo. Sampun. Matur nuwun. Matur suwun.